sare apa Gembagus. Aja mung siji kowe, eh. Wani maju rene. Ora sah royokan nek wani. Iki lo tanding ngono aku. Mas sabar Mas. Sopo Mas? Ora sah dipisah. Nek wani aja rene. Ayo rene munggah nek wani. Sopo Mas? Sik aja ngono rek. Aja ngono. Bengki ki akeh bolone, aja sembrono we. Anggap aku wedi po piye? Tanding to. Iki wani munggah rene. Mas, tak adepi kabeh. Iki lo tanding ngono aku. Ya roh aku sapa? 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 Sope. Kuwi sapa awakmu ki sapa? Sing ndi to bocah sing ndi? Anu sik golek Mas. Lah, lah. Musa sik golek goblok kuwi lho. Ngono kuwi kok ngomong aku to. Kowe dadi apa to iki? Aku rol lho bengi iki. Heh, coba. Payo. Dhuwur musuh engki dhuwur. Kowe dadi apa iki? Kaya tiang listrik. Aku sarip no Mas, sarip. Lah kok gawe ngene nyapa kowe? Lho lho. 17 Agustus hari kemerdekaan Republik Indonesia. Siap! Rek. Aja guyon, aja guyon. Kapok aku kapan nek ngeplak sirahe juragan rasa iki. Banter gak apa-apa ya. Sapa muni getno? Jangan bicara, jangan bicara. Nengo, awakmu barisan ki menengo. Syuh, ruk. Lencang, run, ruk. Ya krek, lu jak tukaran lho. Lencang kanan, Pak. Siapa? Aja guyon, aja guyon. Karo pemimpin sing tegas, sing tegas, sing tertib. Kurang keras, Pak. Syuh, ruk. Istirahat di tempat, ruk. Maju, jalan. Entek, entek. Iso gimana? Kowe iso. Coba lah, iso ora kowe ora iso ketah. Ya ora iso bicara iso no, anu kuntet beyan. Siap. Wanter kuntet anu dok. Jangan bicara. Kamu lagi. Aku omong e ora. Jangan gini-gini barisan itu enggak boleh. Barisan. Berhitung. Mulai. 1 2 3 4 5 6 7 Aduh. Loro loro ben ketara akeh. Ini berapa? 2 2. Lah iya. Barisan, berhitung mulai. 1 2 cukup. Barisan, siap. Berhitung mulai. 1 2 cukup. Jangan pakai cukup. Tah, kejemen to pemimpinnya iki. 1 2 hop. Mah, aku muni hop mbok pentung neh kau. Hop. Gerak. Siap, siap, siap. Ngan, ju, tu. Apa, apa pak? Tangan maju satu. Oh. Enak tuh. Siapa ini kilo? Loh, ini barisan singkatan. Yeah, ada bapak tentara, ada bapak TNI. Siap, siap, siap. Citing. Tuh. Apa pak? Trici, citing. Ya. Barisan kuculuk ya. Ciko. Apa ciko? Driji ditekuk. Ditekuk driji ditekuk. Drijinya ditekuk drijinya. Oh ngene, iki sing ngene. Heeh. Oh ngene ya. Walah, ora roh aku. Ci burung. Apa nek driji mlebu irung? Dekit, dekit. Apa, Pak? Diudek sedikit-sedikit. Pak. Apa iki? Tek, tek kurung tak resike akeh. Aku sik umum. Jidut. Apa? Driji ditutut. Jimut. Apa? Driji timut. Asin, Pak. Asin. Ene. Ya. Iso apa ora, iso apa ora dadi pemimpin? Belum, Pak. Belum. Bene. Ayo celup celup. Yo. Hei. Apa, Pak? Apa, Pak? Goblok. Goblok. Ngeri apa mau ngomong anjo apa tau mau orang jelas belas lo coba terus terus coba cok cok dewe pak dicocokkan cocok aja semaur ben ra kena gepuk iki semaur ae nyapa wis meneng malah banter iki peh loro kabeh wis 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 woi goblok apa pak? Lencang depan woi ayo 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 iya iya pak jauh jauh
Wih. Hu. Sopo ngon. Kowe jenggongo kaya kirik. Hu. Eh, apa enek lho barisan kok jegok iki lho. Heh, apa ndak oleh? Kita berbaris-berbaris harus bisa. Iya. PBB. PBB, Pak. Sus. Lur. Iya, Pak. Jalur. Budek, Pak. Budek kowe. Wes mangan borong. Lho, Pak. Baris berbaris sok budek kabeh. Lakone anu lho. Heki. Ya, Pak. Tadi datang jam berapa? Jam 8, Pak. Dari mana? Dari Tuban, Pak. Jalur. Anu, budek kowe. Siapa? Apa? Dari sama Hengki, Pak. Heh? Ma Hengki. Aku teko piye? Cile wingi. Mangan opo? Ang getuk, Pak. Iso ora? Ayo, Pak. Apa ne? Loh. Dadah. Kesini sama siapa? Sendiri. Sendiri? Jam berapa dari sini? Jam 7. Oh, jam 7. Berarti jane, Pak. Apa ne, Pak? Heh? Ayo. Eh, ana banyune. Ana banyune. Gelem ora. Ana banyune. Ana banyune lho goblok. Rumangsa aku angel kowe iki serarane angel kowe iki. Ora eroh. Lho lho lho. Leru, Pak. Maaf. Kita itu pejuang. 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 Awakmu lek dadi pemene dadi pejuang. Kono anek musuh piye? Lho, ada musuh. Siap. Prajurit, prajurit kunit, siap. Siap. Prajurit pertil siap. Siap. Urung. Gak boleh. Enek musuh, enek musuh. Aku harus jadi kemudian. Aku gak mau raiso jadi kemudian. Hengki, Brazil, siap, ada musuh. Tiara! Ted, gulana rondo terus-terusan. Brazil, sana. Ya, Hengki, depan. Ya, bawa senjata. Bawa, Pak. Coba keluarkan senjata. Tembak, tembak. Brazil, bawa senjata. Enggak. Maju. Enggak gua, Pak. Iki senjata punya istri saya, Pak. Senjata pistol. Hengki, pistol ya. Dimasukkan. Iya, Pak. Keluarkan lagi. Kasih contoh Perjil. Tembak. Masukkan. Perjil, ini, Pak. Belum ada aba-aba kok Mbak kamu keluarkan. Perjil, siap. Siap, Pak. Senjata pistol dikeluarkan. Aduh. Iki umpama, Cil. Tak betot nih, Pak. Iya. Banyak apa kok jebot senjata kuwi lho. Prajurit Brazil. Ya, senjata dikeluarkan. Tembak. Tuh, ya, kok enggak bisa. Hengki. Tembak. Brazil. Tuh. Tolong pistol kamu berarti rusak. Masukkan. Aduh, Pak. Sekarang pelatihan pakai bom. Iya, Pak. Brazil sana? Iya, ya, Pak. Hengki maju. Bapak, Mbak ya. Bom. Keluarkan bom dari anu tepatnya. Iya, Pak. Walah, ngenai bakul cilok, Heng. Ya ampun. Hengki. Etok-etok Prajurit Hengki. Kasih contoh Perjil. Maju. Dikeluarkan bomnya. Brazil. Wah, suaranya pun enak banget. Maju. Siapa? Bom dikeluarkan. Iya, Pak. Digigit dong. Sate. Lah. Dikeluarkan. Kok meledos ini? Sungguh nih. Ora, sumpah. Aku kapanan mbokane terus meledos. Ora. Mbok sumpah. Tenang, sumpah. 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 Tenang, ora. Kapanan tak ngene. Duwur. Ya ora. Kok padha karo kene, Pak. Iya, ora. Jajal sik to, jajal sik to. Dikeluarkan. Digigit sumbunya, Jen. Ya. Ciu. Lo kebablasan lo. Lo. Hei, Dol, balik yo. Lele, ambil. Jatuh di depan. Kurang gigit sumbunya gigit. Sumbunya digigit kurang gigit. Gigit. Ora. Gak, aku meledos. Loh, coba lagi. Jajal sih. Meledos ora? Tidak. Dosa. Tenan ora meledos. Najis muga ladol sampean. Iya ya. Gigit. Cih.
kembali lagi. Kurang sumbunya, ya. Kurang mbok gigit, kurang keluar sumbunya. Mosok ngene terus mbalik rene. Ya, kembali enggak mau angin, dia enggak mau. Angin, angin. Angin. Ikut angin. Ya. Sumbunya kurang dikeluarkan. Diomongi ngeyel. Kapan ane tombo ngono ne aku kok. Wes. Metal. Slengker. Apa? Ini apa? Ora ning ngono aku wong metal mangsamu. Dirasani metal apa? Tiara! Ade numpak tang etet. Oh, ini perjuangan pakai tang. Oh iya. Oke, oke. Kamu depan. Hengi, kamu apa? Depan. Kamu di depan. Saya enggak bisa nyopir, Pak. Loh. Enggak bisa, harus di depan dong. Depan, Pak. Loh, yang tinggi. Ayo madhepi rono. Ah musuhe ning kono. Sa, musuh di depan. Ayo keluar. Hoi. Haus. Tengah. Ya. Yo. Awas. Ada Belanda. Hei, ada Belanda. Belanda. Pak Belanda. Alah. Jangkrik. Semua Belanda hilang semua. Kenapa? Nyapo so mencolot lho supire nerak. Ada musuh datang. Ora usah mlayu. Kamu enggak tahu ada musuh. Kamu kepengin tahu musuh? Aku sing arep di depan. Oke. Okay. Ayo cepat. Ada musuh. Hengki. Iya, presiden ada musuh. Oh, as. Oh. Duduk, duduk dhuwur dadi ngeblake ben penak. Duduk dhuwur. Hop, as. Siap. Awas, awas, awas. Bisa nyopir pora, ya, bisa nyopir pora. Gak usah nyopir gini loh, omong-omongan jagongannya. Jagongan, jagongannya weh. Oh iya, jagongan. Pak, anu maaf, saya udunan pak. Iya. Awak, ini kan uteknya kok kuih. Kini mas, kini loh. Kini loh, kini loh mas. Kini loh, penak. Hup, hup. Set, set, set. Nah, ini rata dunggahnya mas. Hei. Ini ki cangkruan ning warung kopi. Alhamdulillah. Ning daerah Suko. Cocok. Karo cangkruan sikile di ngenek nih. Lah, sikile ya. Paling gak mancik nih gue minca. Lah. Karo cangkruan. Dewi kudu ngerti. Wah, tenan. Jadi berdiri sama tegak, duduk sama rendah. Awe dewi kudu nih. Wih, tenan. Loh, kita harus kompak. Kompak. Loh, berdiri sama tinggi, duduk sama rendah. Rendah. Berarti ya. Bener ya. Nek kudu kompak. Kompak. Beneran. Heng. Heng. Kini, apa mungkin? Inna Allah maso biri wong sabar kuwi kang ngasih Gusti Allah. Ayo lungguh Mas. Ya. Dadi iki pengen iki kene. Aku tak omong. Pengen jebul. Kudu semangat. Awake dhewe iki ning kene iki memperingati 17 Agustus 1945. Dadi awake dhewe iki kudu apa toh kemerdekaan? Bener, kemerdekaan adalah memperjuangkan keadilan bangsa dan negara. NKRI harga mati. Kita harus menyetujui. Salah. Di sana pun ada. Nengen. Di sana. Itu. Oh iya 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 iya. Ya, ya, ya. Ya Tet, entang. Nih, apakmu kita nggak kenal lagi. Ya apa? Ketahuan si kile. Rado mau corono lo jurung pepe penak goblok. Ditoto sing penak lo cakung. Aja guyon, aja guyon, aja guyon. Kita harus serius. Serius. Sing guyon iki lho sapa? Sapa? Aku iki lak nyambut gawe mesti serius. Nyambut gawe bener. Sampai ora serius. Mesti dhewe kudu duwe link. Ya ora? Apa kan kudu eling to? Eling. Iki awake dhewe ditanggap ning kene iki matur nuwun karo panitia. Sebab apa to? Sebab awake dhewe menghibur. Menghibur. Iya, iya. Ada Pak Camat, ada Pak DPR. Malu kita dong. Malu. Kalau kita itu menghibur separuh-separuh. Apa lah. Sih sebabnya? Apa? Mening, mening, mening. Carane ngono, carane ngono. Oh, carane ngono. Jor ini. Jadi paribasa. Duh, seorang gejlek. Narang ngono orang gejlek. Lha lha lha. Pas berutuh. Pak Camat mau duduk juga. Endi Pak Camat? Ora enek Pak Camat lungguh terus dilosor nang mangsamu. Heng, lho. Berutuh kuwi cek ora? Heng, bae. Nyapa? Sunane bolok tiara, lah tiara pura paten berarti tiara sunane bolok-bolok Trisno Waranggono kowe nembang Trisno Waranggono. Trisno Waranggono. Karo istriku yang cantik sini dong. Hehehe. Lancang kowe, lancang. Ngono kuwi manut karo sing duwete.
Lah kok wis milih dhisik niku ora ijin karo aku. Bojone sapa kowe ngomong-ngomong istri? Sapa ngomong? Sing ngomong sapa kowe? Aku. Lah ngawur iki. Wong kok iso lancang lu milih-milihne penyanyi lho. Aku sing milih dhewe. Iya. Monggo Mbak Deni. Hengki sisi PC matane. Mau dipilihnya kancane ora gelem bare milih dhewe tetep kuwi. Ocluk kowe iki sisi. Lah kuwi vitamin tok e. Kowe rumangsaku. Mas Hengki. Mbak Deni cantik sekali. Ya ampun, terima kasih. Mbak Deni kabarnya gimana? Sehat. Ya ampun. Sama gimana? Alhamdulillah sehat. Mas Hengki juga sekali. Sehat. Saya sehat ya sekali Mbak Deni. Kangen banget loh Mas, sebenarnya ketemu ato-ato kok tuh pantek kok jam piro Mas? Saya ya, tadi anu datang jam 8. Heng. Rata-rata. Mbak Deni. Mumpung sampean kulo kok cantik sekali. Mumpung sampean ganteng tuh. Mumpung juga dewean. Saiki dewean. Jadi di sini kita harus sama-sama. Tadi berangkat sama siapa? Acara ini aku karo sopir Mas, kanca-kanca iki mau lo bareng rombongan. Oh, alah kalau tahu gitu tak jemput tadi sukses. Dan saya tadi berangkat sama Cak Kuntet juga. Lah iki mau bareng karo Mas Kuntet? Iya. Mesti ngono lah bareng sampean. Masa aku ora bareng karo sampean wis tak anu tak telepon mau yo ora diangkat lho sampean. Ora ngerti nomere sampean lho Mas. Lah tenan to. Bojone kancane gerayan. Nyapa? Kamu itu istriku. Nyapa kok iso nesu-nesu ki nyapa? Perkarane apa karo sampean? Lah iki kan yang dhuwur panggung to sayang. Lho ngerti aku lek nang dhuwur panggung ki kancaku ket biyen nyapa kok sampean ki melok-melok kaya ngono, he? Syukur. Syukur cil. Syukur. He. Wes wani selingkuh. Kurang ajar. Aku saiki rabi karo batang iki lho. Oh ya ampun, meteng. Pirang-pirang ini dino tak tanya ning Sukora enak. Iya dan kowe tibane utang 15.000. Rumang saku ayu-ayu wau iki. Agak maju ke depan. Iya. Artis-artis kondang JTP. Sapa sing ora roh? J Hengki. Hengki Kurniawan. Hengki Kusa. Heng. Sa Heng. Sing ngomong sapa? Iya. Sing ngomong ya Aun Mbah Santirono. Heng nembang. Ada sapa? Ya krek. Nembangnya Trisno Waranggono. Nadanya khusus Mas. Oke. Okay. Enelongso. Alah ora usah ngono, biasa ae ta sak ngene. Ya, lah aku mbok siarne artis ya aku iku ya, tok ya, semangat ya. Enelong. Heh, jeneng kok Hengki Kurniawan. Super gelap iki ya. Aja ganggu to nyanyi apa ora, aku nyanyi apa ora. Nyanyi. Nah. Keduren. Awakmu jengkel lah sampeyan. Kepalaku atas, Mas. Nyapa kok kowe nuduk kepala yang bawah? Ndak apa-apa. Nelongso. Nelongso rasa rasane tangis jroning atiku yen kelingan esem kemuyumu. Hop, kita pakai suara swara gendeng Krisno. Kita pakai. Hop, iki lho di musiki. Ben ora usah to aku kulino ora nggae musik lho. Trisno Waranggono to. Trisno Waranggono dibuat reggae yang pertama. Yuk, langsung 3 2 1 masuk nih. Hop. Piye to? Pemusik lagi genap blas rungono jalurnya Trisno Waranggono loh Tet, ini mau Trisno Waranggono loh ya ayo terus loh jangkrik Sito nyanyi pora Sito Nera Sito aku tak mulai Sito ayo 3 2 1 rantang tang tansah eling aku resliramu yo aku
krungu suaramu. Aku bisa ketemu warang kono sing tak tresno. Kudu bisa urip tentrem mulya. Stop!